Ngene iki oleh rezeki nomplok rek ya. Dikeki wonge loro, tibakno pas numpak kereta. Wonge golek nggawa duren ya. Akhire ya tak kabeh ya Allah, matur suwun ya, thank you ya adikku sing paling ayu dhewe. Enak, tante. Nah, terima kasih tante ya. Rezeki ngene iki rek. Duren sik larang iki durung musim ya wis musim cuma sik ket-ketan musim. Dadi kan sik larang regane. Saipet-ipet ngene iki 50.000. Ya wingi tuku papat, rencana digawe mulai nang Surabaya siji. Terus di dikek kene digawe nang Surabaya loro terus nang kene dikeki loro. Lah, kok ya aku wis ngomong aku wis feeling gak ditasi sik tak gak dikresek kita gak diapahan. Wis gak digawe ngono wae. Pas mlebu nang stasiun gak boleh dibawa Mbak durian. Rezeki nomplok ya. Mangan durian.